Kitab Wulang Bebasan bab 6 ayat ingkang setunggal ngantos 19. He anakku, menawa kowe nanggung pepadamu lan gawe prajanjian karo wong liya, menawa kowe kejiret ing tembungmu dhewe, kena kala ing tembungi cangkemmu dhewe, nuli he anakku, tumindak omangkini lan ngluwarono awakmu, marga kowe wis tumiba ing regemane pepadamu. Lunga, jengkenga lan njaluka kawelasan kelawan banget marang pepadamu iku. Aja ngolehake mripatmu ngliyep lan tlapukanmu aja oleh ngantuk. Awakmu luwarono kaya menjangan saka ing tangane wong bebedak, kaya manuk saka ing tangane kang mikat. He wong keset, maranono semut, lakune titenono lan dadiya pinter. Senadyan semut iku ora ana kang mimpin, ora ana kang ngatur lan ora ana kang manggedeni, ya padha keklumpuk rejeki ing mangsa panas lan tandha pangan ing mangsa panen. He wong keset, nganti pira lawase anggonmu klemahan? Besok apa anggonmu tangi turu? Turu sila engkas, ngantuk sedilo engkas. Nekuk tangan arep nglegeyeh sedilo engkas. Kowe nuli bakal ketekan kamiskinan kaya wong kang nempuh, lan kacingkrangan kaya dene wong kang sikep gegaman. Tanpa guna lan nista wong kang urip kelawan cangkem kang cidra, kang mripate kedep-kedep, kang muter-muter sikile lan nyasmitani srana drijine, kang atine ngangen-angen kaculikan, kang tansah ngrantam-rantam piolo, lan kang jalari tukar padu. Mulane banjur dadakan katempuh ing bilai, sedelo wae rusak lan ora bisa dipulihake maneh. 6 prakara iki kang disengiti dening Pangeran Yahweh, malah 7 prakara kang dadi jejember tumrap galihe. Iya iku mripat gumunggung, ilat cidra, tangan kang mutahake getih wong kang ora salah, ati kang rantam-rantam piolo, sikil kang enggal-enggal marani piolo, seksi palsu kang ngucapake ujar pagorohan, sarta kang jalari ecrai sedulur.